wekdal ingkang sampun kaparingaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu kagem panjenengan sedaya. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Mugi kawilujengan karahayon katentreman kabejan menapa dene kamulyan tumanduk dhateng panjenengan sedaya menapa dene kula ingkang kinurmatan panjenengane Bapak Sinuk Nugroho pinangka duta pangarsaning lampah keluarga ageng pinanganten putri saha ingkang iras pantes sulih pangandikan agungipun Bapak Joko Rianto dalasang warga sapenderek sedaya ingkang pantes kula hormati. Minggahipun katur dhateng panjenengan para pinisepuh sesepuh hati sepuh menapa dene ingkang sampun dipun sepuhaken tuhu ingkang pantes pinektenan lumeber katur dhateng para tamu sedaya kakung menapa dene putri werda dalasan tumaruna sedaya ingkang pantes tampi kawilujengan. Bapak Sinung Nugroho ingkang satu pantes kula hormati nuningawi saking bombong bebek manahipun Bapak Romlan dalasan warga nampi rawuh panjenengan dipun dherekaken Bapak Joko Rianto sumrambah para keluarga hamasaken pinanganten putri boten kuwawi matur piyambak nampi pangantikan panjenengan pramila miji dhateng kula purba wasesa hakinen nampi menapa ingkang dados dawuh panjenengan. Namung saderengipun kula matur ingkang lajeng wonten keparingipun panjenengan sapenderek menapa dene sapangobyong lumeber para tamu sedaya mboten katalumpen tansah kula jak ngambali ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Pangeran ingkang Maha Wisesa menika ingkang awit saking peparingipun ingkang rupi nikmat hidayah sarta inayahipun katiti wonten ing mirunggan ratri menika panjenengan sedaya kaliyan kula tasih saged pinanggihan wonten papar menika kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa. Atur kelajenganipun Bapak Romlan gotrah menapa dene keluarga lumantara kula boten katalumpen hangambali ngaturaken pambagyarja wilujeng rawuh panjenengan sedaya langkung-langkung keluarga pisan ingkang mijil saking Kampung Mirombo RT setunggal RW kalih Raja Wonosobo. Mugi lampah panjenengan estu tansah manggih rahayu nirwikara boten wonten alangan sawiji menapa dumugi wiwahan mriku. Dene dawuh kelajenganipun nggih panjenenganipun Bapak Joko Rianto lumantara panjenengan Bapak Sinung Nugroho maringaken salam kawilujengan taklim pun katur Bapak Romlan sakeluarga katampi kanthi sungka bingahing paradaya saha kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi salam ingkang sampun panjenengan paringaken handayane anggenipun ngawontenaken tasyakuran wiwahan menika purwa madya ngantos arambung ing mangke tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan sawiji menapa. Dene atur kelajenganipun Bapak Sinung Nugroho kepareng ngaturaken badhe pinanganten putri sinebat Sekar Cempaka ingkang nembe sasele ingkang kepareng kadhawuhaken dening putra bagusipun Bapak Romlan sesilihipun Bagus Suranto mbok bilih ing mangke sampun kepareng dongkat titi wanci ingkang prayogi sakgadukipun Bapak Romlan dawuh panjenengan kabadhe katindakaken miturut tata upacara adat widi widana ingkang taksih sinengker wonten keluarganipun Bapak Romlan. Nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi lumadining tata cara kasebat saged manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan sawiji menapa. Dene dawuh kelajenganipun sowanipun pinanganten putri sinartan angsal-angsal sak keparingipun minangka tandha tresnanipun anggenipun sami bebesanan
katampi ugi kanthi suka bingang wardaya mugi peparingipun ingkang arupi angsal-angsal menapa kemawon pikantuk leliru dening Allah Subhanahu wa taala ingkang sakalangkung ageng mekaten. Bapa Sinung Nugroho mbok bilih paharkan mengki sampun kepareng cekap dalasan paripurna panjenengan kepareng badhe daya-daya nyuwun ide pailah pamit saking pasirat menika estunipun Bapa Romlan tebih saking raos panundung ananging mbok bilih panjenengan sapenderek kagungan pigatos ingkang langkung perlu namung keluarga namung nderekaken wilujeng kundur sowang-sowang mugi samargi-margi tumutun dalem panjenengan piyambak-piyambak manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggaling menapa. Bapa Sinung Nugroho ingkang pantes kumnati mekaten atur nipun Bapa Romlan lumantar kula mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan purwa madya ngantos wusana kathah kekilapan kekiranganipun lumantar kula Bapa Romlan sakeluarga nyuwun agunging pangapunten. Semantun ugi kula ing dados talang basanipun anggen kula nampi dawuh panjenengan purwa madya ngantos sarampung ing mangke tansah kathah cecer cewetipun kula pribadi nyuwun agunging pangapunten kanthi nyebat ngagungaken asmanipun Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Risang pinanganten putri peparapun Roro Ayu Herni Riana katampi badhe kadhawuhaken dening Bagus Suranto estu donga panjenengan ingkang kula antu-antu. Billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.